aku iki. Oh ampun, tambah sik iki. Tambah sik. Tambah niki gampang. Gampang tambah niki. Kula Ning aku tekoku kene ki arep ngendeh palungguhanmu. arep njaluk negara. Iya. Diapunmu negara dijaluk gancuk kowe. Ora ento ya aku tak bali to. Bali yo. Ya. Bali yo. Wis ora tak tambah nono sik. tak tambani. Tambani. Gampang nek mung nambah. Ning ya apa ora? Ya. Mari. Mari. Oh, gatel. Oh. Wah, alah. Ki piye to ki? Walah iki piye? Iki gatel ora kok malah do meneng wae. Ayo. Ki piye iki? Ki kupor gatel kabeh iki. Tambah nono iki. Ngon, Kok sik- tambani ngon. Kok sik sago apa ora? Iya iki ditambani. Le tambani iki gampang. Tapi kowe sago apa ora iki lho? Oh, iya. Wis tambah nono. Sago tambani gatelku. Piye? Gatel iki. Ditambani apa ora? Ya. Tambaline ora? Piye to lho gatel kabeh iki. Tenan? Negaramu tak jaluk? Jaluk kok dijileh kuwi aja ngono, Mas. Tak jaluk sak suwene 40 dina 40 bengi. Anggo apa? Kabeh sak isine. Anggo apa? Entuk apa ora? Entuk dijileh. Entuk? Iya, ning aku ku yo njuk patukon. Njuk pitukon. Ya, nek kuwi gampang. Wis oleh tenan? Kowe kok ngerti pitukone? Apa? Aku ki Kok sik kok kowe tak iya. Sik. Mari. rak ngono. Lah wis wong gutal gatel wae. Lah wong ya Negara kuwi piye? sing nata kuwi angel. Ya. Sing yasa ya duwite pirang-pirang. Iya. Nyilih ya nyilih. Heeh. Nek ya ora kudu nyilih tok nganggo sewa. Lah, sewane apa? Pira? Ya ora ngerti to. Jare nek Asmara bangun kuwi bojone Galuh Candra Kirana. Lah Dewi Kartaji. Lah monggo aku iki kira-kira wis 4 taun iki gandrung karo Galuh Candra Kirana. Walah. Gandrungmu tak lakoni. Tak wenehi Dewi Kartaji. Tenan apa iki? Tenan. Ora ngapusi. Ora ngapusi. Lungguh kono. Tenan aku? Lungguh ora apa-apa. Tiba lho, kecembah sik. Ratu Lah, sing kok ratu gue. sapa sing ratu? Oh sik. Ratu kuwi panggonan tata krama, tata susila. Dadi sak polahmu kuwi ditirun karo kawulamu. Lah nek kawula ratune kaya ngene iki kawulamu do ngene kabeh engko. Nek kawulaku kok tirun aku sing elek ngene iki tak tamani meneh. Piye to, Mas? Teh, Ya lah ngono ya. lungguh teh. Aku dadi pati. Iya. Pati Lah aku. mbuh mbok dadekke apa? Lah aku saiki ratune. Sik patehi aku. Ya, kok mbok dadekke apa? Wah, wis ngalah ti. Karo wong edan iki ngalah. Lah. Kok dadi opo? Warga tak tamani iki neh. Wis, aku wis manut karo kowe. Lah, Saiki kowe njaluk apa Den Mase? iki saiki negara wis tak jaluk. Heeh. Mestine wae sak isen-isene komplit. Ngono. Heeh. Apa wae? Klebu iki. Wis njaluk negara. Njaluk. Bojo Oleh ya apa dijaluk ora? ki kepiye to? Iki tak anokne lho Lain gatelnya. batin kowe njaluk. Karo selir. Tak pek tenan. Pen. Ditari siji-siji. Kaya penak wae. Entuk bojo kok langsung telu. Ya, kono. Wis pilihan mbokan mulai kabeh. Wong ayu. Jenengmu sapa? Menika Anjani Kanjeng Gusti. Iki Anjani? Nggih. Wah. Sinuwun. Lah wong Sekartaji dereng dipasarke jenengan menika mengsrake pripun? Engko jarene. Ya engko Engko tak ora wenehi. dipasrake. Aja khawatir. Takon dosa nggo wong siji. Ora bakal aku Ayo. ngapusi. Nah lho, dengong sih lho.
Jenengmu sapa mau? Sapa mau? Anjani menika. Anjani. Ayo Anjani. Ah. Wis. Anjani. PN kabeh. Wong kok ayune kaya ngene. Kowe sok ben yen dadi bojoku tenan, gelem apa ora? Gelem antuk? Wah, ya gelem. Yen dadi bojoku sok ben tak jak mlaku-mlaku ning toko emas. Kowe njaluk gelang, kalung, ali-ali kabeh bakal tak turuti milio sak karepmu. Kira-kira kowe arep milih apa wong ayu? Iki ora mbok kei batu iki piye? Ora nek suarane blas. Kowe mau lembung apa? Tak pek bojo. Ya kowe pen. Mlebu nang toko tak tukoke ali-ali. Gelem? Ya. Gelem. Ya gelem ya. Wis. Kowe lungguh nang ndi? Lungguh nang ndi? Apa? Piye to janjane? Iya aku tresno. Gelem tenan. Gelem tak pek. Wis karepmu. Pen. Ya, baba. Iki karo ratu kok malah. Ya melu-melu. Lah iya, Wong loro kok ngono kabeh. aku ki tiru-tiru iki aku ben iso menyesuaikan. Adaptasi. Ya wis karepmu. Baba. Baba. Bah. Apa karepe iki? Wah. Wis, sing siji. Karo aku sing siji. Iki barang ya? Ah, telu-telu PN kabeh kok kandhani kok. Wong ayu. Nggih. Wah, iki nek iso omongan. Kandhane ayu. Kowe gelem apa ora dipek karo pon Kakang? Purun. Gelem tenan? Nggih, saestu. Kene. Wis kono. Goncengke. Aku seneng yen kowe gelem karo aku, tresno karo aku. Nggih, sami. Iya. Kalau nggih remen. Oh iya tresno karo aku. Iya. Nggih. Ayo saiki tak jak mubeng-mubeng ning desa-desa kono ben wong desa ki ngerti nek Asmara Bangun saiki bojone ayune kaya ngene. Wah, Ya, ten pundi? ya mlaku-mlaku ning desa-desa kono. Aku lho purun digandeng lho. Ya wis tak gandeng kene. Tak gandeng. Aku ki kurangane apa? Aku ki jane karo wong ayu. Aku ki jane karo wong ayu ki Sakit niki kula. Goncengke. Waduh. Kowe kok ora ndere jiji ta kowe iki? Nggih, niki. Oh, lang sikil loro kok drijine mung loro. Mulane ngantek Op. teh. Iki. Iki kok ngantek bane gembos siji ki piye? Lah, kula niku sing tuku pun ngoten niku. Oh. Nggih. Ya wis ora apa-apa. Supaya nek dadi bojoku tenan tak tukokne ban siji meneh. Ya gelem. Ya ya gelem lah iki wis dadi Ya celutak. Kula sampun tresno kalih panjenengan. Iya. Sok ben mlaku-mlaku meneh karo aku ya. Nggih. Ya. Iya. Aduh. Iya. Aduh. Pripun to, Pak? Iya. Waduh. Aduh. Siji loro. Sudah 2. Kurang siji. Kurang 1. Muga-muga iki sehat walafiat. Oh, Wong ayu, Nggih sinuwun. nek nonton omongane ki apik. Coba. Wong ayu, Nggih.
Kowe tresno karo pun Kakang? Nggih pun tresno mawon. Gelem tak pek bojo? Purun, purun. Oh iya. Peken kabeh. Syukur nek kowe gelem tak pek bojo. Ayo saiki ndang mlaku-mlaku ning toko kowe milih apa sing mbok karepke ya wong ayu. Lho. Nggih. Iki kalau wong ayu ki ngene iki. Iya ta? Iya. Lho, kowe kowe ora tak gandeng kok. Walah, Pripun sinuwun? iki mbiyen laire apa petengan apa piye iki? Kok lampune pedhot? Kaya gelangan ngono. Teh, Nggih. iki mbiyen laire piye? Lho panjenipun ratu ing Bandar Samudra ki wonge ora pilih kasih. Oh kowe mbiyen pek bojo ki ditangkep hansip apa piye kok? Lambemu kuwi. Kaya ngene kok ya mbok kukup. Ya wong ayu, ayo mapan sawetara. Pundi sinuwun? Kene ayo kene. Kene cekelan pundakku kene. Ya. Iki tekan ngendi iki? Lah kok malah kabeh aku to. Ayo ora kene tak tuntun kene. Kene. Iki sing nuntun aku, tanganmu ora usah ngene-ngene. Ya, heeh. Ya. Wis, kene lungguh kene. Alah. Mulane bener kowe iki ngantek pirang-pirang tahun ora duwe anak. Terus piye? Ngantek pirang-pirang tahun ora duwe anak lah, sakmono akeh kowe apa ya tegel. Sampeyan iku lak dereng tepung kalih kula. Bondo wonten Bandar Samudra menika. Ya. Kula ngangkat derajatipun. Oh, ngono. Ratu. Oh iya. Dadi ora gur sing apik-apik sing dupeni. Oh, iya, Sing iya. elek ngene iki. Wah. Ya kudu diangkat Patih. derajate. Patih, Nggih. lungguh sik. Oh, nggih. Dalah. Ya ngopo kursi iki ya. Patih kok ya yak-yakan wae. Nggih. Iki kursine kok kaya ngene iki piye to iki? Oh, saking niku kursi kangge sampean. Apa iki kursine nggone bojomu sing diok-diok mau piye? Loh. Pancen nalurekke kok. Pun sakniki pripun? Gandeng bojo kula telu pun sampean pek. Ya. Janji sampean Galuh Candra Kirana Sekartaji dadi bojone utawa garwane Kelana. Tresno tenan. Tresno tenan. Loh, Sekartaji. Rene wae ayu. Kula Kang Mas. Kula wonten dawuh. Kene. Kono lungguh sik. Ora menteleng ngono kuwi lungguh sik. sampean lho kono. Tak pasrahke dhisik. Oh, ngaten. Kowe lungguh kono sik. Nggih. Wong ayu. Nggih, dawuh. Lah iki bojoku e. Lho wong jare nek dikekne aku kok kowe Tak mengko. lah mau karo aku tak kekne kowe kok. Mula ki tak pasrahke Iki ra sik. cekel-cekelan sik. Sadurunge tak pasrahke ki wekku. Lampot tenan. Kados Wong ayu. pundi to Kang Mas inggih? Aku wis nyekel tanganmu ping pira? Kaping 3 menika. Ora ping 4. Oh inggih to Mau kawutan ping telu kemawon lho saiki pisan panjenengan. ping 4. Oh inggih. Lajeng? Kowe mau ora ya krungu to ngendikane Babarji. Kula gawake. Inggih. Kula gawake. Aja, Ora oleh. aja pusaka. Saka kok. Krungu to mau? Inggih mangertos. Lah saiki tindakno. Ngestakaken dawuh. Patih, Nggih. tak pasrahke sliramu. Terus niku grem-grem napa? Mboten menapa-menapa kok mboten wonten wadi Tak kok. weling. Hmm. Nadyan kowe sok ben dadi bojone, tak kon nganggo jarak. Ya ora iso. Lah wong bojo kok jarak iki sampeyan pripun? Bojo niku ya kumpul kok, bojo kok nggo jarak barang. Gelem apa ora? Lho, mboten gelem sampeyan pun gelem kalian bojo kula kok. Ah, Sak karepku yen kuwi bojoku arep tak lumake arep kurang kowe sak karep kula. Ya aja terusan kaya ngono. Iki wiyayi aluse kaya ngene kok terusan Oh. wenang-wenang. Ya, aku titip dinengku sing apik. Lajeng oh dateng
Oh, nderek panjenengan inggih. Monggo monggo monggo. Kang Mas. Sing hati-hati wong ayu. Nggih, ngastakaken dawuh. Kowe ora usah. Dadah. Sekar Taji. Sekar Taji. Oi. Loh. Sopo kowe? Kowe tanpa tak timbali agemane kok kaya aku. Jenengmu sapa? Panji Asmara Bangun. Coba ngomong pisan, Kas. Panji Asmara Bangun. Ah, Loh, kusik. Iki kok ana Panji Asmara Bangun, kowe Asmara Bangun, kae Asmara Bangun iki kepiye lakone iki? mulanya. Kok mulanya? Mulane. Kowe kok iso ngembari aku? Kudune iki sing takon aku. Kowe kuwi sapa? Kowe iki sapa? Wani ngembari panjenengan ingsun. Kowe ngerti apa ora? Ngerti nek ra Ngerti apa ora? Nek ra ngerti aku ra tekan kene. Sing lungguh ning kono sapa? Aku saiki. Ora iso. Kok ora iso? Ora iso. Kowe iki sapa? Aku mau wis ngalahke Klono Jatiwasesa. Sing ngalahke ki aku. Sing ngalahke aku. Kusik. Ngeyel iki lho. Sing ngalahke sapa mau? Sing ngalahke kowe. Lah, Kowe sapa kowe? Aku pepateng Bandar Samudra. Kowe sapa? Gene mung patih kowe kok wani lho. Loh, aku Linggo. nek ndewenang, aku nek kene ndewenang. Lah iya linggo. Kok Linggo. kowe ngongkon aku lungguh? Kowe iki wong teko kok. Ratune ki Panji Asmara Bangun. Asmara Bangun sing iki. aku. Kowe linggo apa ora? Kok sik? Ngun. Saya tadi Asmara Bangun mbok eret-eret kaya kirik. Ah, kowe sing ngembari aku. Kowe sing ngembari aku. Ora iso. Lho. Kowe sing ngembari aku. Wis cukup. Saiki kanggo nemtokake sapa sing jenenge Asmara Bangun temen. Aku minangka patih ning Bandar Samudra bakal tak du. Ora bakal mundur sak pecak. Oh. Ini ning alun-alun. Tak tututi. Ayo prajurit nunggu. Nang di bagian orang rene. Ora ya. Kok kono. Panji KW iki karepmu piye? Panji Asmara Bangun sing sejati, sing temen ki aku. Yen kowe kepengin mbuktekke, maju. Ayo, maju.
Wih. Ya. So. Masuk. Ayo. Ditutup nih. Hut, hut. Hut, hut, hut. Hut, hut, hut. Wih. Ya. Hut, hut, wih. Ya. Hei. Ayo. Awas! Hai! Wah! Wah! Woi! Woi! Hai! Ya! Ngakoni menang. Hip. Sik. Kowe ra perang. Prajurit ki ya ora nek sing nggawa banyu to ya.